Kang Mas maning negara Ngamarta. Yo. Purnane Gatisura Sudirajaning Kang Rat. Soh braste Kang Mas Daran Stuti Werkudara. Yo. Muga-muga wilujeng sak kabeh. Yo, Kresna Kakangku. Yo, dadak. Jeng. Iki wiyagane iki do micek kabeh apa ya? Wis dijawi ya, dadak. Ora waton iso ngucap. Ora mudhun saka ing kayangan gawe geger ning kayangan. Aja takon dosa. Gatukaca ing sagu nyampur nak gegandul dasmu Baladewa.
Senopati. Aji tengah nasen mok punggung ing kayangan Dewi Supraja mesti pakarwa sang prabu amuk kayangan Tawar lawan kuntur ketuk wosawe kok kapian sebutnya Sudah
kowe weruh dhewe. Kayangan geger, kayangan dewa-dewa ora ana ingkang wani mapaki kridhane Patih Sekipu Mantra. Nganti dewa tutup kori selo matangkep. Mergo wedi karo wadya bala giling ngaya kok. Wah nggih kula lagi pisan iki lho. Para Jawa kok nganti kalah karo wadya bala giling ngaya. Mboten nginten nganti tutup kori selo matangkep. Jolong aku dhewe ya gumun kok Kang. Buta-buta kok iso menang karo dewa. Mula aja sok ngembi karo kekuatanku, aja sok ngias karo kasudipyaning Patih Sekipu. Tokok wonten dawuh. Aku krungu tembang rawat-rawat bineto mbok bakul sinambiwara. Yen to Jawata golek jago eneng jagat. Jawata gila karo Patih Sekipu tumuli dina samengko golek jago ning dunya. Monggo prasetyaning adiku nadyan dewa golek jago ndak aturi tak golek wong-wong sing padha digdaya. Aku ora bakal wegah mungsuh titah ingkang dadi jagoning dewa. Nuwun sewu. Nek dipun keparengaken kula nyuwun priksa. Menapa Gusti Patih Sekipu nate mireng dewa niku ajeng golek jago sinten? Toko wonten dawuh. Miturut kabar sing tak tampa, jagoning dewa ora liya ingkang aran Raden Permadi. Aku ra wedi karo Raden Permadi, kowe wis tau krungu. Sinten Raden Permadi? Raden Permadi, ya kok. Kowe wis tau krungu. Nyuwun pangapunten, nek Raden Permadi menika mboten tau mireng ning kula wis kulina. Lho, kowe wis kulina, sampun. Kuwi sapa, Gok? Niku panengahing Pandhawa. Panengah Pandhawa, Pandhawa niku wonten 5 cacahe. Sing barep Prabu Puntadewa, angka 2 Raden Werkudara, angka 3 Raden Permadi, 4-5 Nekula Sedewa. Niku sak ngerti kula, tur kula ya wis hafal. Permadi didadekke jagoning dewa, apa kira-kira Permadi bisa ngalahke Patih Sekipu? Nuwun pangapunten. Nek sampeyan dina niki iso ngalahke para dewa, ning nuwun pewu. Nek mungsuh Raden Permadi, sampeyan kentekan akal. Lho, kentekan akal piye? Apa Permadi ku ampuh? Mboten ampuh. Ning Raden Permadi niku mesti mengke disangoni pusaka karo para dewa. Kanggo nyirnake Patih Sekipu Mantra sak wadya balane. Nuwun sewu, Raden Permadi niku piyaine klemak-klemek ning baguse separo jagat. Baguse separo jagat, baguse separo jagat. Dadi separo jagat niku baguse dipek Raden Permadi dhewe sing separo didom wong sak donya. Kula karo Tega Komanan teng plethot ngenten iki. Niku Raden Permadi niku digdaya kliwat ukur sekti kalintang jayaning perang. Mula ora aneh nek dewa pasrah karo Raden Permadi mergo wis percaya sing iso ngalahke sampean ming Raden Permadi. Aku ora wedi. Nggih kula pitados sampean mboten wedi ning kula nyaosi priksa. Mergo kula wis ngetutke Ratu Buta, kula ngetutke Patih Buta. Kaya sampeyan niku kira-kira cacahe wis 3417. Niku kabeh modar kabeh. Mungsuh Raden Permadi. Nek sampeyan ajeng wani karo Raden Permadi, nuwun pangapunten, kula mengke sing repot. Lho, repot ngopo? Dadak golek silian bandosa. Nggo ngopo? Nggo ngangkat sampeyan niku. Kok nggo ngapa ora? Permadi niku ampuh kegila-gila, pusakane pirang-pirang, pun wungsal wangsul dadekke jagoning dewa iso ngrampungi karya. Dasare Ratu Gusti sampean Prabu Naga Pracana niku wong nyalai kodrat. Buta kok pengen rabi karo widodari niku jenenge Nerak Pacak Nerajang Perbatang. Nerak karo pewaring dewa, nerak karo pernataning kodrat.
wong sing senengane nerak karo perdataning kodrat niku bakali uripe ora suwe. Paling ora tekan setengah papat esok mengkeh. Lho kowe kok ngerti? Ngerti mawon wong ya bubar kok ya. Niku aku ra wedi karo Raden Permati. Raden Permati kaya ngapa wujude yen pancen dadi jagoning dewa, aku ingkang bakal ngalahake. Nuwun sewu lho. Upama sampean iso ngalahke Raden Permati, niku mengke sedulure do ora trima. Sopo sedulure Permati? Kakangne aran Raden Werkudara. Niku satriyane karo sampean meh padha. Lho. Gagah gedhe dhuwur, gagah gedhe dhuwur. Runggah-runggah. Niku Raden Werkudara, niku ya digdaya kaya adine lanang Raden Permati. Sampeyan iso ngalahke Raden Permati, kakangne ora trima. Sampeyan didak. Wah, modar. Tur duwe pusaka jenenge Kuku Kacamata. Tenan. Poncanaka. Kaya isih payu ya, Kak. Iya. Kuku Poncanaka. Niku mapan nenten jempol. Niku nek nggo nyudet wong. Kuku niku dawane 35 cm. Niku nek nggo nusuk wong niku wah tekan usus langsung modar. Kuwi iku jenenge Kuku Poncanaka. Tur duwe pusaka jenenge Gada Landita Muka. Ya Gada Lukitasari. Gadhane niku nek diteke ngiyopi sawah 400 hektar. Gadhane Werkudara, gadhane Werkudara, gadhane Werkudara, gedhe padha wonge. Ora kaya sampeyan. Wonge gedhe kok gadhane cilik. Ah, apa itu? Wong kuwi gawane dhewe-dhewe kok. Lah iya. Tur duwe aji jenenge Bandung Bandawasa, wungkal bener pengantep-antep. Niku nek diwatek Werkudara jangkah niku sak jangkah doe 120 km. Apa iya? Menengo to dibanget ki rapopo. Niku Werkudara, sampeyan glundungi Gada Lukitasari bisa geping-geping niku. Luwe-luwe nek nganti ketutuk sirah sampeyan tuk lirih mawon. Niku nggen sirah niku bentet ning alon-alon. Pletik, pletik, pletik ngantet. Terus matane mecotot. Matane sapa? Matamu kowe. Anu mripat sampeyan. Ngoten lho, niku Werkudara. Werkudara kalah karo aku, kakangne ora trima. Lho, kakangne Werkudara sapa? Prabu Puntadewa. Niku ora tau perang ning bebayani. Ngimbane klemak-klemek, midak telek ora pendeng. Kapuk. Hah? Kapuk. Midak kapuk ora pendeng. Telek iki ya empuk e. Ha iya. Telek wae kok. Oh ya wis. Midak telek ora pendeng. Ning nek pun mesti pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Pusaka dipanggul enteng mestaka jagat niku horek. Luwe-luwe nek nganti Prabu Puntadewa niku nesu. Prabu Puntadewa niku selawase ora tau nesu, nek nesu wae dadi buta gedene kliwat tukur nganti sundul langit. Sampeyan wani karo Prabu Puntadewa? Ayo, pun dadi buta. Niku ora iso dikalahke. Upama Puntadewa kalah karo aku, kakangne nesu. Lho, kakangne pirang-pirang. Nggih. Kakangne Puntadewa sapa? Nalindra Ndwarawati, Prabu Sri Bathara Kresna. Modar ora kowe. Tau krungu dereng? Durung. Wo, buta ora tau maca koran. Prabu Sri Bathara Kresna niku ratu kondang kalau kengrat. Bebasan Titis Wisnu. Wisnu niku dewa tukang nentremke jagat, dewa tukang ngandum kabagyan. Niku sing dilenggahi Sang Hyang Wisnu. Gadah pusaka aran Senjata Cakra. Nek disawang wujude ming kaya gir becak. Ning tamake Gunung Jugruk segara asat. Nek ming sampeyan Senjata Cakra niku ora mlayu nganggo gendewa ning sarana batin. Upamane Prabu Kresna batin cakra kaya ning buta aran Patih Sekipu Patenana, niku cakra metu dhewe terus nggoleki sampeyan. Panggrahitane tanpa beda kaya menungsa, niku Senjata Cakra. Kresna tak pateni. Ora iso. Lho.
ora iso sebabe kagungan pusaka Sekar Wijaya Mulya niku pusaka nggo nguripke wong sing durung tekan titik wanci mati utawa nggo nguripke barang mati. Apa ya? Nggih, mula Kresna niku laris. Tamah ditekani wong tua-tua nika sing pun mboten iso napa-napa. Jaluk diungkuli Sekar Wijaya Kusuma ben urip melih. Mboten sadar tak angkupil. Lung, mbok ngomongku sing apik. Iki apik lho kok omonganku. Mengko iku wis sing salah tampa. Sekar Wijaya Kusuma, Sekar Wijaya Kusuma. Niku pusakane Prabu Sri Bathara Kresna. Kresna tak pateni. Kakangne ora trima, lho kok ora diadi. Kok kakangne terus. Kakangne Kresna Prabu Baladewa niku ratu galak dhewe sak donya. Sampeyan mateni Kresna Prabu Baladewa muring-muring gawa pusaka aran Kiai Nenggala ya Kiai Alugara. Ndi buta sing mateni adiku Lala Inenggara cangkeme. Nyus ngonten modar sampeyan. Lho. Baladewa tak pateni. Ah wis entek. Kakane Baladewa sapa, Gok? Ha ya mbok kaya ning prajurit Darawati mboten ajeng kendel. Adine Baladewa, adine Kresna ora trima. Lho sapa? Raden Sencaki. Diar kowe isih eneng wong pokoke. Raden Sencaki nesu satriane cilik ning bendina gelut. Sencaki nek ora gelut sedina migren. Niku Sencaki. Mula tangane ngapal. Sampeyan mateni Kresna Baladewa Sencaki ora trima ngliga pusaka Kiai Godawesi Kuning. Godawesi Kuning gawa Sencaki keprukke sirah sampeyan piyur. Modar sampeyan. Sencaki kalah karo aku. Patih Udawa ora trima. Patih Darawati. Pusakane apa? Aduh, apa ya? Ngerti ora kowe? Ora apal e, Kok. Saomong-omongane wae. Patih Udawa nggawa plempem. Plempem niku tutoke gunung jugruk segara asat. Tutok plempem. Udawa tak pateni. Patih Praguta. Patih Mandura niku patih rada edan. Sampeyan kroyok Patih Praguta modal. Gok nun. Iki katone dewa wis arep matedhakake jagone nggih keparengipun Wadyabala ngiling ngayakon samapta ing katisawi ing jiri. Sapa wae jagoning dewa bakal tak adepi aja kok tekaning pati. Nadyan dadi ndheking pengamun-amun aku ora bakal wedi kok nggih ning atus-atus lho Gusti Patih. Menawi saestu beto jagur nami Raden Permadi sampeyan kedah ngatos-atos. Mergo niku mantasaning titah niku pitataning jalma. Pamujimu tak jaluk kok nggih ngatos-atos Gusti Patih sekibu mantra. Tutilamun gak tututan
lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo Pranggono magawi oglaira wangwang Bung Arantak-arantak laku ning Purawadya Bala munggah gunung Himalaya mapanane ning kerepan kepanasan Wadya Bala saka negara Indrawati srayaning dewa pengapiting Raden Permadi ya kadhangku suwuk tuwa ingkang bakal mundurake Wadya Bala saka Ngilingaya waladalah pancen bener pawarta sing tak tampa dewa ya kuwi nyeroyo marang sanggyaning para titah yen ngono iki srayaning para dewa dasar Puranyata ayo kowe baliyo sak kancamu aja mbacut nggonmu bakal mboyong Bathari Supraba kondo karo ratu gustimu aja pisan-pisan gawe geger kayiwangan Setyaki ana mbaran prasetyaning para Wadya Bala Ngilingaya gelem bali marang Ngilingaya ya Ngiling Wesi waton mboyong Dewara Supraba yen ora diparingake dening para dewa rawir-rawir bakal tak rantas malang-malang bakal tak butung yen ngono kudu tak undurke sarana peksa lho wani harau sing tak wedeni apamu ora minggat ngarep aku tak tebak jatawane marganing patimu Singalena Prapteng Lalis
Masuk. Sopo Setyaki sopo Kunjara Yaksaya kowe srayaning para dewa dasar para nyata ora gelem mbok kukuti gamanmu gulungi gendheramu aku sing bakal ngusasik wadya balwa gagrak limpamu ayo Kaya bacana kaya waya kaca kapur jika cila kapur jila iki omong apa kowe sopo kaya kaka bala sila kabata sika balio kaka kabala sika cawa takon karo aku kebagi kebagi kowe takon ora gak aku yang mau ngobong abang kaya abang kan kacau lah baju ayo kabar dia kaya ada kaya nulis ya amok suruh meroto saya meroto imbang yang bodoh-bodoh aku ini sumbar tuh apa kaya ini oke deh ayo kaya apa aku sing tekaning pati so ngalaki aku boyongan Dewi Wara Sukrapa. Gegebe. Kudune iki piye ngono kok gegebe. Gegebe gegebe. Kebajiran kebajiran kebajiran. Ayo. Apa kasi apa apa ada ada. Oh ye ga ge ge ga ga. Ini gue goblok goblok. Ini mati. Mati ya kau. Ayo terus. Kau begini kayak, oh, pakai, hahaha, belum orang tension lagi mundur, orang gelem ngadepi karo menungso iki. Kau apa? Ikat dia begini aja mana? Kau begini kayak, ayo, aku Pati Pragoto, ngejak bilang dino tak lateni, wah kebetul mah, kita masih akan dapat ayo piye karemu dhewe sing kabar sini cik jlengi nyong nyong oh jaluk ditabui iya oh kene iso muni mak ya apa kaya iki kada wae ayo nyong ayo kada wae Oh,
sobo. Apa kabar kacang kalasnya? Wah, obo-obo. Apa kacang apa je itu? Aku bukanya. Ora cetha omongane terus ngantem perjurit giling ngoyo werna-werna. Bisik. Bisik. Wah, mbu. Aku radong goblok sapa iki. Muni goblok kok cetha. Apa kene iki iki kok bayange ra ono sing digowo sing lucu-lucu bayange ra digowo sing ngene. Bubet jasure wae. Mati ya Uhuk Gusti Tumenggung ya mungsuhipun sinten mungsuh Raden Senjaki. Wah wong cilik tangane atose ra jamak-jamak. Senjaki niku Senopati Ndorowati. Saora-orane nek gelut kalih wong mesti mungsuhe cacat. Sampeyan wis kudu bersyukur kok awak isih wutuh. Ngaso, ya kok wae edan. Wah, nganti bingung aku arep ngopo iki kok. Toko pripun? Aku mungsuh Senjaki kalah. Nggih, terus mungsuh Boronga kok tak pasrahke kowe. Nggih, kula nggih. Ya lho, ngaah. Ora temangkar pikire babar blas. Gebeke. Glogok goleki kancamu wedangan. Kanca wedangan dengkulmu mlocot ora. Kowe nek seneng to ngopeni wong-wong kaya ngono kuwi. Iso tok nggo lucon-lucon nang omah. Hek. Oh, jegok malah yen. Mahuk ngono. Pripun kebakal dheweke apa? Duh, moga-moga dhe. Apa gak wis iso menterjemahke wonge gedhe. Jenenge Raden Werkudara. Ayo kae. Apa ae kok? Lho. Apa kae? Apa gak? Tidak sirai. Halo. Ya. Ah, somuni ya ngono. Terus sampean bakale kepundur. Oh. Kowe kok malah iso nerbake omongane wong petuk-petuk ngono kita. Engko gek kowe ya pecok kok gundulmu. Aku mung saking kulinane karo nek nang omah ora ndek kanca padahal. Nek ora ndek kanca terus bingung pikiranku. Aga batire sing apa lene. Aga batire apa cilete apa cilek apa tege. Apa kata apa cilek apa ya. Apa gak tegese gemremeng. Maju perang ngono kalah ngono mungsuh Raden ngono gedhe banget ngono kuwi. Oh, ayo radang kaya aku. Lah iya. Nuwun sewu Gusti Patih. Menika kados pundi? Kula sumanggaken dhateng panjenengan. Apa wis ra ana mungsa liyane apa, Gog? Jan lung aku ki. Kok ya ora paham mek mel aku ki nek iki iki wigati arep ming wayang kaya ngene ning penting wayang kaya ngene penting malah ora digowo. Ah, lah ya klasik kok ya, Gok. Lah ya. Ayo wis nyuwun pangapura, ya wis sanane ora apa-apa. Gusti Patih Sekipu kula sumanggaaken. Dogok bilung. Sopo sing maju? Kula sumanggaaken menika Wadyabala jagoning para dewa. Minggira trajange dhewe kok. Oh,
Sopo Raden Setyaki kowe sopo? Lakonane aku Patih Sekipu Mantra. Kowe tadi jagoning para dewa serep nyawamu. Rasa dadakan gunung tanpa guna. Kaya apa aku sing tekaning Patih gagrak limpahmu waran. Waduh mati aku. Waduh urip aku. Mati aku, mati aku. Waduh, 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 waduh. Waduh. Wah. Jagat Dewa Batul. Waduh, jua buang bayi. Kok nun. Wejane karaku iki baturku pamungsuhku. Lah pripun? Kowe tiba kok nibani aku. Kowe tiba kok ora golek nggon sing jembar. Nuwun sewu, tembung tiba niku alih niba beda. Nek tiba niku mboten disengaja, nek niba niku disengaja. Kula niki wau tiba. Tiba kok bener. Tiba kok mapan. Kowe ndem-deman karo aku, mula pendak-pendak tak jak jagongan. Kowe ngalembono karo mungsuh, kowe ngendak kanca, ngendak ruwang. Ketoke batur ning jane kowe ndongake karo aku ndang mudharo. Ngono kok piye? Nuwun sewu mboten jarak. Ora sengaja, ora sengaja kok bener. Ora sengaja kok bener. Kula niku mboten jarak. Mun mangga kula jelaske. Sampan tiba bruk kula nedeng linting udud. Sencaki teko sampean diantem dhil. Kula niku lagi linting udud ora ngerti nek wonten sencaki candhak sira kula diantem dem.
terus sampean tiba bro kula nibani sampean apa niku kula jarak ning nyatane bener kowe ketoke saiki wis ketok lorekmu ketok gedhoamu kowe arep mateni karo aku kowe ora seneng karo aku mula pendak-pendak kowe mbok-mbok musuh kula niki ampun nganti kula nesu lho nek nganti kula nesu niki kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan ayo nek arep nesu-nesu wak mutsisan kowe rumangsan kowe lah kok malah mere kaya munyuk ora sengaja napa niku mboten sengaja tenan gayeng e guyong kuwi guyong dengkulmu amoh kowe ora kowe tak omongi ngayel kok ora nang kono gak kowe engko kesonjo mboyo malah nglinting udut mbako turane pamer neng tengah dalan antem ratu gustimu tiba bro antem sencaki brus kowe lagi ngelinting udut candak siramu antem sencaki dil ora kowe mau ora neng buriku to ha ora dantem sencaki lho kanca bal-balan e lho sapa sencaki karo aku ketemu aku cek bilang ta iki nggih rasah melu-melu ndak lara awake siap sencaki balik terus balik meneh kulo wis trata nggo rokok ora mboten nyonggon aku isih separo oke wong iki nek srawunge jembar nek ndi-ndi entuk kanca entuk sedulur beda karo kowe sing wonge cilik sendyaki kok nggo ngeneka kowe malah ora lara to ora sak kowe ngeyel kok rasa melu-melu kok nyedak-nyedak ratu gustine pripun bos loro awakku diajar sencaki ya genah arep sampean gedhe sencaki cilik ning urung karuan sing cilik kalah karo sing gedhe mingkon bali kok wangkal anggepmu dumeh kowe buta aku wedi karo kowe sencaki ora wedi karo sapa-sapa ayo muni yo modyar kowe iki sapa iki niku pakdene pakdene sapa pakdene buta nika sing aja-aja munggah kayangan nggih niku cangkeme ambone ra jamak-jamak niku. Ora lho, ora apa, ora tonyo mawon modar. Masa melu-melu? Mboten. Rokok isih ora? Tesih. Kene, tak peke. Lho. Gimana ini? Piye kok pucet-pucet doan? Sencaki niku nek pun nesu nganten niku ora sembrono mengke mboten ming niki teko meleh apokmu kapan patih hadi manggala ora tau omongan ning terus nutuk ngandel ora sik ngisor ya heeh modal bali terus ngleleng da pucet-pucet ora kok ora dikapak-kapake tolong kandhani wong srawung ki kancane okeh kok aku ora tau metu kok gok modar praguta iki syukur patih mandura iki buta ngene kok ngedapi-dapi kekuatane anggape kaya menang-menang dhewe kowe wah iki boyo kok nang kene. Wah, nek nyokot sapa-sapa? Kareti mawon cangkeme. Wah, kancane. Ha, halo, halo, halo. Piye? Kada pucet-pucet ki. Odiar. Kowe. Kapok ora. Iki sak tonyonan iso pecah sirah iki. Oh. Oh. Wong bobo iki. Wong niku. Wong. Nggih. Iki ya wong. Wong. Wah, iki wong tuwa bocah cilik. Cailik. Cilik. Heeh. Klumat klamet ngelak po. Elak.
ngombe banyu putih. Mau lagi. Apa? Ola lagi. Ngombe teh. Mau. Ndak injel. Apa? Ndak injel. Ginjel. Heeh. Ngombe apa? Susu. Kaya neng kirek nyusoni. Gelem molong cerewet kok. Mau. Rasa melu-melu cah cilik turu sesuk sekolah. Nggih. Piye? Piye? Rekudara we karo kowe apal kok. Apal opo wong kowe darani cah cilik kok apal. Ora ya paling ngopangling karo aku. Aji kerok berarti wae. Aku malah ditanya ya Kak. Lah yo anggape kok kon slamet terus. Prabu Baladewa iki kejeme ra jamak-jamak ora bakal slamet. Oh lah dalah. Yo wong-wong sing dadi senopatining Baladewa ora ngerti kekuatane Patih Sekibu, kena daya kemanden kumbu dadi murat. Bilangan wadya bolo miskin dan gak pernah jundek ya Raden Werkudara kowe ora ngerti kadigdayaning Patih Sekibu kena daya kemandenku ora lumpuh ora duwe daya aja dundang Patih Sekibu parat nih. Baladewa Narpati duwe nares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyapanon marang Dyapanon sinawi wah panus maning jajalan mundur kabeh para wadya bala saka negara Indrawati Mandura lan Ngamarta. Permadi, kowe durung jajal kasektening Patih Sekibu, mbok menawa musuh kowe iso mundur ning negara kene kaya Permadi, aja enak-enak kabeh nak Permadi. Thank you.
saka kadohan Raden Permadi. Mlumaku mancing ana ing peperangan. Oh, la dalane maneman bagusmu Raden. Kowe ngadepi karo Patih Sekipu Mantra. Tak seblak angin karo domba tiba mojo nganti kowe ketemu karo aku. Mundak babak kulitmu tugel balungmu maneman bagusmu Raden. Sinayeng manggulung mintonaken mintonaken di wikramani roken ku mitiran neng asto ngong kang mitiran neng asto aneng asto bong awur kencang waru dayong pak pak pong pak wong mbok bolong kali jede sapa sing gawe Kresna ih kula wonten dawuh pukul lah kok piye ora monggo mulya jagung ing tiluding sang hyang jagat giri prating kaya sang manikmaya ya kuwi kadang ira Permadi ora bisa ngundurake Patih Kasipu ya Patih Sekipu malah wadya pala Mandura Ndarawati lan negara Ngamarta kabeh padha nungsang kuyang numbuk bentus wedi karo wadya Pusaka Nagara Gilingaya aduh pukul lajeng kepareng paduka kados pundi mugi samangi paduka pulun kepareng paring dawuh kawan ingkang putra ing wayah ing Nata Ndarawati ora sandhak kakehan gunung tanpa guna ya sowan sang jagat giri nata nyuwun dawuh saka panjenengane sapa ingkang bakal tiruding minangka dadi jakoning para dewa manglurah satru murka prabu naga prajana nuntuna wong aprang kasangsayan ing
pidi kados pundi kakang kawontenanipun kayuwangan menapa sampun kanthi ngatentrem nuwun mangapunten sedaya ingkang sampun padha dawuhaken samangke sampun kula tindakaken mboyong dhateng pun Permadi malah Permadi mbeta sak kadang kadean kados ta Werkudara Baladewa sanesipun ewadene mungsa pati Sekipu Mantra kendhang kamracondhak mboten wonten ing sami mangga mulya kula semanggaken dhateng paduka Adi Pramesti Bathara Guru anggenipun badhe paring dawuh sejatosipun sinten ta ingkang cocok menangka dados mangsaipun Patih Kasipu lan Prabu Naga Pracana Kresna iki kula wonten paring dawuh pukulun kepasang yugya katujuh ing ngene dene kita melu nderek sowan ning Bali Martya Kunda Manik moro gage dina samengko kita bakal nampa dawuh sabda ulun inggih pukulun mboten badhe silak menapa ing badhe paduka dawaken tentu kula ngestu padha dawuh paduka Ewang Adi pukulun Narayana wonten timbalan kita baliya marang jagat jujuko ana ing kasatriyan Jodipati sabab miturut saka paningalulun ingkang bisa kang sarta kewagang mangrurah satru murka ya kuwi Patih Sekipu Mantra lan Prabu Naga Pracana tanana liya kejaba amung yaiku atmajaning si Werkudara ingkang lagi wae pupagas pusere kang aran Jabang Tetuka Kresna kagiat risang kapirang urin angkul kinempit kempit dosang reknaning bawono nunamit pasang Kalimantabit pul sewu-sewu kalapatanipun ingkang wayah tadawadono sarang kula midhangetaken sabda pangandika paduka kejut raos ing manahipun ingkang wayah pun Kresna lirik kepiye dene kita kagiat apa kita mboya percaya kelawan sabda ulun mboten perkawis menika nuwun sewu lho pukulun mboten napa kula menika badhe ngemutaken paduka Ewang Adi pukulun namung semanten atmajanipun Werkudara menika tasih jabang bayi menapa inggih sampun pantes nantrem mawi dipun ajengaken wonten ing pabaratan ngibaratipun ngadidene timun mungsuh duren tan wurunga badhe memet jabang bayi atmajanipun Dimas Werkudara menawi ngantos kateman melekaten lajeng kados pundi mangke menawi wonten murinanipun kadang kula ing Jodipati nggih menika pun Nyai Bratasena. Ah Kresna, iki kula wonten dawuh. Adi Pramesti Bathara Guru paring dawuh kuwi wis kanthi panglimbang sarta panaliti ingkang ora bakal tuna tembe mburine. Kita percaya. Lamun apa dadi dawuh Wang Jatimurti mau sayekti dadi srana kanugrahaning titah ingkang aran Jabang Tetuka. Kresna, wonten maring dawuh. Kita ora usah kuwatir kelawan apa ingin dadi dawuh ulun sayekti lamun samengko Jabang Tetuka nganti babak kulite gedhe-gedhene tekaning pati ulun ingkang bakal tanggung jawab perkara iki mekaten ulun iya mulo kang sangka kuwi kita ora usah dadak kaki anatur kelawan panjenengan ulun kebat kita mangkat ana ing jagat jumujuk ana ing Jodipati Kakang Rata punapi Kresna inggihipun mandhap wonten ing jagat paduka Kakang Rata kedah nderek dhateng lampahipun Kresna kinarya saksi tama dawuh ulun ah dalah nggih ngestaken dawuh lajeng marang-marang matiipun ing abdi utawi ing neraka isih dipangdal-dal benjang menapa mboten kitang sambung obor cara lintang kebat mangkat dinten menika ah nggih ngestaken eh Kresna ayo mangkat kulon panjenengan ulun monggo pukulun kula dhereken pukulun kula nyuwun pangestu mugi-mugi saya rimbing lilaaken atmajanipun kinarya jago wonten ing kayawangan ya Narayana ulun prengestoni muga-muga lebet ing karya nggih Kresna Yeah.
aja ngleleng pacakmu gembelo sirahmu. Durung entek jagoning dewa marang kakayo. Iki jagoning dewa jabang tetuka sirnakno boyongan para suprapa. Utoman dawa toto katiwisraya Indriyaksa soro maruto Pawono bono margono samirono lan warayang Ing ladala dewa wis kentek anakal jarine tadi pengayomaning titah nanging jebul dudu buta ingkang ora duwe watak kamanungsan dewane ya ora duwe watak kamanungsan lha kok dadi bayi wingi sore dijokke ana ing babaratan padha ngopo gong cemar le gajur kebablasane tekan dhewe tekan ngarepe pateh sapa ki tukang sapu sekibu tukang sapu heeh sekibu untung langsung mlayu aku mendelik matane terus kowe ning kene wae kae ndelok-ndelok jabang tetuku kae arep mungsuh pateh sekibu aja mlubutke pateh sekibu aja nglerokke pateh sekibu mung sak dermo nglakoni bocah nadyan kowe durung duwe dosa aja mbok anggap aku tuh mindak kaningaya karo kowe mung mergo kowe dadi jagoning dewa kowe kudu tekaning pati saka tanganing pati kasipu pancen bener dewa nggone ngejokake bocah iki tak banting ora remuk awake malah mendelik mripate kaya nantang karo aku tak cokot gulune ora pedhot oh la kok dadi kaya nyokot barang sing ora iso tugel weh ladalah dewa ning aku isin nek tok mungsuhke bocah wingi sore ayo gedhekno dhisik ajokno ning paparatan legane ngatiku ah. Weruh iki eneng bocah kok cokot buta ora apa-apa. Asem tenan iki. Kedadian saka lempung. Hus. Lempung jengkulmu ora. Aku weruh dhewe lho terus gulune iki cokot karo pate sapi su mau. Sapa? Sapa ta jenenge? Sekipu. Sekipu ora pedhot e. Ha iki malah duncal kirine iki. Pulun iki pripun iki bocah niki? Ah, werkencah are dayang apa-apa. Bocah panjen eling-eling ya turasing satriya tamtama
mongko ibune ya nadyan wujud manudya nanging kae itu rasing Nalendra ingkang Birawa sekti kalintang dayaning perang. Ah mula ra jenengmu kae bocah iki kesinungan kanthi dene ingkang luweh. Dipun cokot pati sekipun mboten napa-napa. Nggih pukulan wah kethok tenan pukul. Kula weruh dhewe pukulan. Ya, ulun ya weruh. Kula. Sampeyan nggih nonton to? Iya. Lho tuku karcis ora? Wis. Ora sah sembrono to? Ah, kita kuwi senengane kaya ngene. Kuwi wong pikiran jagat Girinata bakal rawuh mrene. Kowe aja padha rame. Nggih, nggih, pukulan kita kendhawu. Asmo bang wang arungno ati netrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing konglir wuwu sing pini panca adi guru inggih kakang rada kula sampun ngawuni ngani kawontenanipun jabang tetuka ah inggih menika ah elok sanget. Namun nyatanipun mantis sekibu boten purun mejahi debatipun tetuko piyambakipun nyuwun supados lare menika dipun agengaken rumiyin tegesipun dipun siram banyu gege boten kakang lho kok boten lare menika badhe kula jer wonten ing kawah candra dimuka mangkriyen mangkriyen menika lare wingi sonten lho di kok badhe dipun lebetaken wonten ing kawah candra dimuka kula sampun dawuh kalian empu anggon jali lan empu rama yadi supados mandi dateng lari menika. Kemarengipun otot bebayunipun badhe kula gantos sedaya. Wah, otot bebayu badhe dipun gantos sedaya. Inggih, Kakang. Para dewa kadhawana nyemplungaken rajaning wesi. Wesi Purwontani, wesi Mangangkang, wesi Balitung tuwin pusaka-pusaka kayangan. Dados rangkanipun jabang tetuka menika. Mangke menapa pejah? Kula ingkang tanggel jawab. Kakang Rodo kemawon boyong dateng tetuku menika kacemplungaken wonten ing kawah. Sadaya para jawata sampun samapta ing gati sawiga ing diri Kakang. Ah, dalem iki aku nek tekaning pati bapakne nesu ah. Kayangan geger. Sampun Kakang Rodo kula aturi nderek dateng menapa ing dampun kula dawuhaken Kakang. Nggih, nggih ah, iki kula cobi cemplunge kawah candra dimuka. Kula semanggaken Kakang Rodo. Jagat tumungu-mungu paning sapucak ing wukir marbak bang sumirat
keneng soroteng suryo mikolan gunung gunung yang pak pong pak pong bu bolong kali jodhe sapa sing gawe bareng jedel saka kawah Candra Dimuka lah kok waduh kulite murup kaya dembaga sampun mawi sandangan jangkep di pangwas sulun kakang ah nggih nggih menika jabang tetuka ingkang sekawit lare kula jadi wonten ing kawah Candra Dimuka ah dalah wah, kula kinten menawi pejah. Nyatanipun samangke ngrembaka kados mekaten Petro. Pripun Bu Kulun? Kowe ngerti ora iki sapa? Mboten ngerti wong ora tepung kok. Iki jabang tentu kok mau Petro. Napa nggih? Iya, wah, Gong. Eh. Sapa iki? Sapa iki? Bayine Ndara Jabang Tetuka mau putrane Ndara Werkudara. Nane kok? Heeh. Bu Kulun, apa? Kula nyuwun dit pun jadi. Kon dadake apa? Kon dadake cakruk apa piye? Oh, njaluk dijadi karo ngopo? Aku pengen dadi kaya ngono, Entro. Aku iki dhewe-dhewe nasibe dhewe-dhewe wis dadi Bagong ya dadi Bagong. Ora kena diganti saka usuk ta apa-apa. Usuk-usuk ora. Namung kok pianturipun kendel kemawon, Di? Dereng wonten suwantenipun, Kakang. Ah, kok dereng wonten suwantenipun? Badhe kula paringi suwanten. Menapa? Badhe kula paringi suwanten bledhek guntur kula aturi manjing wonten gurungipun Jabang Tetuka. Apa? Sak kepengin weruh. Habis swara kok nganggo bledhek, nganggo guntur to, Gong? Elok tenan. Aku nek nyuwara mesti wong modar kabeh. Wong modar kabeh. Jaga dewe obat swara glekek-glekek kaya sambar bledhek. Ya ora wong kuwi ming suarane kok. Sampun, Kakang. Sampun, Di. Sampun. Jabang Tetuka. Kula wonten paring adawu pungulun. Lho. Kok sampun jangkep tata kramanipun saking pangwaos sulun. Oh, ngaten-ngaten. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pulun. Waduh, suarane jan ganteng kaya bapakne persis. Wah, Werkudara iki nek karo kaya ngene ndae mbok kaya ngapa senenge? Kula ngaturaken sembah pangabekti. Yo, ulun tampa Jabang Tetuka. Namung larane menika dereng dipun paringi asma. Namanipun tasih Jabang Tetuka. Mugi jagat dados sepaseksen. Lari menika badhe kula paringi tetenger utawi kekasih Raden Gathotkaca Kakang. Raden Gathotkaca. Ugi badhe kula paringi tetenger Raden Tetuka. Raden Tetuka. Ugi badhe kula paring tetenger Raden Gurundaya. Gurundaya. Kok kula ya tak ngekeki jeneng tadi. Kula semanggaken Kakang Trada badhe paring asma sinten. Badhe kula paring tetenger Raden Krincing Wesi. Kok mboten muni gamelanipun? Kakang Trada Raden Krincing Wesi. Ha nggih, nggih. Waduh.
Kayak jeneng ragong. Wah iya no aku ya neng kayangan nih. Aku ya menehi tetenger karo Raden Gatukaca kuwi parapan bae. Parapane sapa? Samijo. Tuk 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 dina. Bareng kae tetenger sapa? Raden Laskar Bit. Kok Laskar Bit dadian saka wersi iki nek ora dilas ora bakal isongan. Wah, jan pono kawan iki neng kayangan malah marai kisro. Iki do meneng. Lah wong kula niki dikon bapak kok kula niki dikon bapak ibu kula. Tonyo sih. Lho. Mrodo ya arti tonyo ora. Ha kuwi wong ora ngajar iki. Gatukaca wonten timbalan. Kita bakal ulun paringi pusaka telu cacahe. Menapa pukulun? Siji. Aran Caping Basunanda. Loro Kutang Ngontro Kesuma, telu Trumpah Madu Kacerma. Caping Basunanda, lamun udan ora kudanan, lamun panas ora kepanasan, Kutang Ngontro Kesuma. Kita bisa ngambah Dirgantara selama ingoning di daratan Trumpah Madu Kacermo ya kuwi lamun sira ngungkuli lemah sangar kayu aing tawa tawi tawar ora bakal kuwalat mriki istaken dawuh pukulun Kakang Rodo badhe paring pusaka mboten daripun badhe paring kotang ning sampun kok yo Mrodo yo omongane saru di wong omahe. Lah kowe iki ngapa to? Wong jenenge Kotang kan kok. Enggak ibu saka ora, Gong. Ora. Apa? Ora. Aku mau tok pancing terus aku wis kempen iki dhek ngantian. Mau tok pancing terus. Males aku pisan. Ya ora males kok kudu Gatukaca wonten dalu. Kayangan ana kraman. Kita kudu bisa nyirnake pate sekipu sartaning Prabu Naga Pracuna. Lamun kita bisa nirnake pati sekipulan Prabu Naga Pracuna. Ulun prasopo kita bakal ulun dadiake Nalendra. Ora ketang ngamung telku deping paningal ana ing Sela Kandawaru Binangun Gatukaca. Sinten wong bilahing Mas Tunama Sidam sekarang Gatukaca wonten dawuh kulun yen kita ndangu kelawan panjenengan ulun ulun Sanghyang Bratara Brama kulun Bathara Brama iya ulun putra Sanghyang Jagadgiri Pratingkah iya kulun wonten menapa mrepeki dhateng pun Gatukaca ulun mung kepengin weling sing ati-ati sabab partih sekipu kuwi digdaya pilih tanding bobot ing yuda. Iye, matur sembah nuwun. Ong ilaheng. Kula Gatukaca. Jenengan sinten? Ulun Sanghyang Bathara Wisnu. Ora ngawur. Masu ya masu ning ora ngawur. Wisnu kuwi Sinuwandrawati nek konangan wonge. Oh iya, salah Gatukaca. Dewa kok mulak-malik ora. Ulun Sanghyang Bathara Kala. Ulun Bathara Kala. Iya. Ulun mung bakal weling kan jeneng kita, Gatut. Iki Bu Ulun. Wonten menapa? Sing ati-ati. Mergo ning ngarepmu kuwi copet tenanan. Hoi sajar wingi buka wadi. Ning ngesak sing jero ya Gatukaca. Dompet-dompet dipeniteni karo kathok. Aja nganti uwal mergo ngarep kita ki nadyan dewa ning clemere ora jamak. Gatukaca, surti ding ati-ati duga-duga digawa. Aja nganti kaya bocah cilik. Kula pangestu ulun Banyumili, kricik-kricik. Mangkat tongger nyuwun pangestu Hyang Pikulun Brama lan Hyang Pikulun Bathara Kala. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Thank you.
jagan sing langit kelapa batun klerkin sanging risang maweh gandrung sapa iki murup sak tebok dadane jagoning dewa Raden Gathotkaca. Raden Gathotkaca ya kowe sapa Patih Sekipu Mantra dawing wang jati murti aku kena nyirnake Patih Sekipu Mantra gaglak limpamu parat ya tu genine Guning dewa ingkang sekawi titah-titah padha gruduk nang kayangan ora ana ingkang mangga pulih mun sopatis kesipu. Lah kok iki gantut kanca ra kok ming ah peribasan telung kedheping maningal. Mbok apake, Nggir? Kula cokot. Lho, Gusik. Gusik aja nyokot kita kuwi nadyan ta kaya ngapa? Kita kuwi turasing satriya utama. Ibu kita ya putri. Sing jeneng satriya aja nyokot. Patih Sekipu. Nyokot gulu kulo tuntun kulo cokot kulo wales biambai pun pecah pukulun ah iya ning sesuatu aja nyokot ya iya ora kena kita wih anak dan turun buta ning kita wih satrio iya aja tak cokot mboten nyun pangapun ten pukulun iya kalo wau kulo sampe nyun pengestu kalian Bathara Brahma kalian Bathara Kala ugi sampun maringi pengestu kalian kulo Gosek-gosek ta. Aku ket mau iki ra ketemu karo Brahma kok kowe iso ketemu iki nendi? Wonten mriku. Menawi pukulun badhe pinanggih. Pukulun, pulun Bathara Brahma, kula driti ndak mriki. Ong milahing. Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng. celeng iki. Wonten apa pulun? Kuwi du Bathara Brahma ning Grama. Tegese kuwi pancen mawa. Sinten? Lah kowe iki dudu Bathara Brahma, kita iki dapusi kuwi abdine bapakmu. Abdinipun tiyang sepuh kula. Iya. Naminipun Petro. Setan. Kulun Bathara Brahma, piye kulup Gathotkaca? Kula durung tindak mriki. Wis ulun penak neng kene wae. Gusti sing jenenge ngaku Bathara Kala sapa? Bathara Kala iki gedhe dhuwur, mongko ya buta wujute. Sanes. Bathara Kala menika ndek lemu. Wah, iki mesti dhuwer mesti iki yakin. Ah, mesti bagong iki. Bulun Bathara Kala kula ajri ndak mrene. Wong tetiang kala lodra, Mas Patik Raja Dewa. Weh, ya. Iwang pikulun nerada. Hus. Nerada-nerada jengkelmu kuwi kudu Bathara Kala kuwi bagong kuwi ya. Abdine bapakmu kulup Gathotkaca wis konangan iki ngarep gleleng sithik ora entuk naga pracana sirnana mriki ngestaken dawuh kula
sing langit kelap-lapaton lir kin sanging risang mawe gandrung ing dene ya kong iki nganu lho iki apa jenenge siluman lho Truk kok siluman awake wong ndase naga mulut jenenge naga pracana heeh medeni ilate cawang ya semen ya semen sowe wani ngaglah ana ing ngarep aku nggonku bakal sumusul karo Patih Sekipu mulo kakek rungokno Patih Sekipu mati ana ing rebat kepanasan lho mati ana rebat kepanasan aku ingkang nyirnake wah iblis lanatku arep dhewe sobo jagoning dewa Raden Gatotkaca Raden Gatotkaca satriya bagus nggawa kirik loro yo dunekke kirik ah cokote terus aja-aja eh rasa apa aku kan persis persis yo men rasa-rasa nesu to ora ora waton iso ngucap ora mudhun saka ing kayangan gawe geger ning kayangan aja takon dosa Gatotkaca ingin sagu nyampur nak kekuat gandul dasmu Baladewa Ah!
ing dening Sang Gathotkaca nengke Sang Prabu Naga Pracana pinancat pundake denuntir kulune jebol pisah mestaka lan gembung. Nyenengke tandange jan. Wah. Suandak cegang. Eh, rene. Ngapa ngene? Kowe ngerti ora gluti ndelok karo kanca mau? Ora, ngene iki. Kowe upamane ku ya, heeh. Jis ngene iki. Tek tes. Jis ngono. Terus dicandak cek ngono di. Tra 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 tra. Wah, antel ndasmu lho. Lah ngopo? Ngopo ngopo? Tak kira arep ngopo bol nggo praktek. Wah, nyenengke tenan. Ya iki disingkirke, Gong. Iya. Batang ya, batang. Wah, medene. Wah, nyenengke. Oh, guru-guru Wetara Nrada joget-joget. Ah, ampun tuku, Ger. Putuku gatet. Kayangan barang butuh ku gatut kaca ingkang tumandang karya Wetara nun bapane kon rene bapane sapa bapane tetuka bapane gatut kaca oh nggih saniki iya niki napa ding luwa bapane gatut kaca iki nggo abrak apa kelinci kaya ngene. Oh ya kowe tok reng aku mung paton diangkat kok ya. Ning ngandhen. Opo? Sampeyan ajeng mriksa anak kula sing sakniki. Sopo? Mari. Lenggah riki. Iki. Anake sapa? Lho. Ora edan. Petra, nun. Mbok uwis ta? Tuwis. Iki jam pira arep nggo gojek terus iki arep wis sesuk gampang meneh. Gojek iki kok ra entuk ora. Mergo dara? Iye. Kita ora ngerti to, bocah. Sing tak joko nang pabratan pancen kita ora tak wene ngerti mundak kita ora ikhlas. Sowo. Iki cabang tetuka. Wah, wow, ojo guyon. Ora guyon. Iki jabang tetuka. Ya anak kita yang wis diparingi asma dening Iwang Jatimurti, Gathotkaca. Wah, edan. Kacau, wonten dawuh ayo madhep rono. Inggih. Madhep rono? Inggih. Ngaturke bekti. Menika sinten? Kuwi bapakmu. Waduh, Rama kula ngaturaken sembah. Wah. Anakku. Anakku. Apa iki, Gong? Telek pitik. Salah ana wong apa-apa duncalke. Gemesku karo ndara-ndaraku dhewe lho ngundang anak ayo entuk gundang-gundang. Bareng cucuk iso duk-duk anakku. Anakku. Ayo arep ngopo? Ayo. Dewe arep dijunjung.
sembrono. Konjur saged cekle sampe nae dhewe ra. Ayo mundur. Nggih, nggih. Padha mundur. Nggih. Rumangsane. Ngopo? Niki sapa iki? Iki sapa? Lho, sapa kuwi? Lenggah, lenggah sik. Lho. Ratu digetak-getak ora. Sapa Werkudara? Wah, aja etok-etok ora ngerti. Kowe wis ngerti. Iki anakmu tobat, obat baguse kaya edan temen. Bocah kok mencorong kaya ngono iki lho. Menika sinten Kakang Mas? Anakku. Anakku. Putra panjenengan Jabang Tetuka dijadi nang kawah. Wujude kaya ngono. Anakku ngger katut kaca anakku. Anakku cah bagus. Mbok Kang Mas nguwo. Mbok kula dipun parengaken nderek ngaku putra. Lah. Anak-anakku dhewe. Nek pengen anak gawe dhewe. Mbok anakku dipek putra. Ora sudi. Anakmu kaya luwak kabeh. Mengke kula jadi enten lendut pun. Itu kong kue senen. Kang Mas kulo tak ngaku anak. Wah, lain tuh. Werkudara ini apa tau? Wong ya iki adimu tau. Ngaku anak mbok ya wis ora apa-apa. Wah, ora. Pokoknya anak-anakku dhewe. Nggih ngaten nggih mawon benjang menawi ingkang rayi kagungan putra pawestri. Wanudya. Kang Mas kalian kulo bebesanan. Wah, aja anakmu mesti elek. Werkudara kowe iki ngapa to? Wong Permadi iki bagus kaya ngene duwe bojo ayu, anake mesti apik. Urung karuan, kabeh momong didelok saka kelakuane sing lanang. Permadi iki nek ndi-ndi mesti ngeceh-ceh. Tur mesti nglarani atine wong wedok anake urung karuan bagus, iso uga anake Permadi sok penyakiten. Mbok dungane sing apik. Awadine kok kaya ngono. Gatut kaca wonten dawuh paman. Sesuk nek pun paman duwe anak wadon, kowe tak mek mantu ya ngger cah bagus nggih, nderek paduka Kanjeng Paman ki mawon. Wis, ndoro Gatut kaca bakale sesone ndoro anu Permadi untuk anak anu kagungan putra mesti terus dipek mantu Rondoro Werkudara. Wer aku besanan iki to. Emoh. Emoh. Ora apa-apa. Emoh. Tak gawe anakku wedok sing wis meteng lho. Kenem ya? Emoh. Emoh aku pokoke emoh ora. Dintuke anakmu sing nomor loro kae lho sing senengane ora. Kulo rada besanan kali kula. Eh ora sudi. Dewa kok kan besanan ro kere. Anggem ya anakmu apik-apik ya anakku ya ayu-ayu kabeh tur widodari. Iki ngopo ora gareng mlaku-mlaku kok lho. Mangane ra ono kegiatan. Lho. Jare Semar ora melu ning kayangan. Kula nusul. Oh ya syukur Werkudara. Iye. Syukur ya Yayi. Anakmu wis bisa njunjung derajat ing wong tuwa. Wis tukul nom-noman ingkang bakal ngarumake nusa bangsa lan negara ngamarta. Ya. Ana ndi Bagong? Goleki gunungan. Mbon niki urung oh ya. Aku kesusu ini apa tuh ya? Selak kepoyo itu, ayo dampet kau ya. Selak kepoyo.
mula Gatut Kaca iki dadi pengarep ing nom-noman iki bakal ngarumake asmaning wong tolan lan asmaning negara Ngamarta. Yo. Purnane Gatisura Sudirajane Kang Rat. Soh braste kan Mas Daram Stuti Werkudara. Yo. Muga-muga wilujeng sak kabeh. Yo, Kresna kakangku. Yo, dadak. Jeng. Iki wiyagane iki do micek kabeh apa ya? Wis dijawi yo, dadak. Samendang ojo ngantur ing ngarempit paman kula sojener menawi paduka ndangu bapto trakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek seko kapti akare luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun pun abdi perjurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak prabu ingkang bapa ing kematian remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nunggil kawula nonton ndadosaken suka parwata suta raos sing manah mboten langkung pakareneng ing utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggresi paman ngadhep marasaning maniro paman kula sojenar kula nonton inggih sampun mboten kirang prayogi anak prabu namung denan saksamunipun kemareng kula ngaturaken sembah sumung keming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sanda pepodo paduka anak Prabu Ngastina nggir kula tampi dawa sami-sami paman kula sojenar bapa Prembahan Durna sarawujeng ngandika bapa ing sungguh lima katuran karaharjan tedhak paduka wonten negari Ngastina bapa Prembahan Durna oh astaka swala sila bertapa swalu gimbal semarante semarante hawela hawela kula nuwun inggih nggir tansah pinanganing kawidadan ing sami kula sowanipun ing bapa ing saka lima manggya widodane sekala sowan kula durga mendhak kala sirna namung kepareng ing bapa ngaturaken salam taklimipun ing bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina ngger anak Prabu Duryudana sampun kula tampi karya bombong raos sing manah bapa Prembahan boten langkung kasih kecakno anggen jengan dika lenggah kula naknan ngger sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang bapa ing sukalima wonten garing Ngastina dinten sak mangke menika ngira anak Prabu Duryudana apa dene sira Dimas Kartomarmo prayoga nunggone sing ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Kartomarmo lho diwaji sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayipun Kartomarmo namung dalan sak samunipun kemareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu Semban kula Karto marma ingsun tombo akaryo bombong penggali ingsun ora liwat tatanan ming sagung kang padha gantung sibo jeneng ingsun diamba barake wigatining pasewakan aja nganti ana ing padha saur manuk Dimas Karto marma menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candi nggo jimat Koko Prabu Semban kula Dimas Karto marma iya nur mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh jengan dika Kanjeng Koko Prabu Baladewa wonten negari Ngastina ingkang rai ngaturaken pasegan pun rami kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Ubatara Wayaptra jagat Patik Indra Jaladewaku Yayi sampun kula tampi asung pambagiripun Nyai Prabu ing tumanduk dhateng Raka ing Mandura. Akarya bombong raos sing manahipun ing Raka. Mung esuk wangsulipun kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Ngastina. Yayi Prabu Duryudana. Ndadosaken suka marwata suta raos sing manah
Mugi mawahono kabagyaning lahir batos kula, Koko Prabu. Mboten langkung kasih kecakno anggen jengandi kula lenggah, Koko Prabu Baladewa. Sampun mboten kirang mrayu kiwiswanipun ing ngroko ing Mandura. Wonten ing Datu ya kula jengestina dinten sak mangke menika Yayi. Andhatosaken kaget sutaning manah. Dene rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sengkan-sengkan datan pepuyan. Upami sak mangke wonten wigatos tu wonten kababarana. Nanging sakderengipun keparenga ingkang rayi ngaturaken sewu genging kalepatan ingkang diagung pangangsami. Dene kula mboten hangacarani tedhak paduka mawi tata upacara ing kaprajan. Sak mboten-botenipun kula saged nyawisaken rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu miwah. Nyawisaken hermawar kinarya mijiki ampian paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa. Jagat pasisane Ubatara wayah tur jagat Yayi. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ing Raka Mandura. Bebasan kadidene kejukrukan Wukir Sari klepaning samudra madu. Midhanget dateng wiyos sing pangandika paduka ing mekaten namung panginteripun ing Raka Mandura tata upacara ing kaprajaning kemekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi kapisungsungaken dateng Raka Mandura. Sabab pangraosipun ing Raka Mandura pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngastina. Dan prabeda kula menika wangsul dhateng negari Mandura. Malah kala mangsa ingkang sampun katetepaken binjang menawi Yayi Prabu wonten kaludhangan nedya tetinjo dhateng negari Mandura. Kaijalna jigo kelawan pekewu Durgama Sangga Rungki. Mandura karengku kados dene Ngastina Yayi Prabu Duryudana. Matur sembah suwun tampur pindhan. Dene mekaten wiyos sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang salajengipun keparenga hamba barono ingkang sejati menapa ing dados wigatosipun dene jengandika kepareng rawuh wonten negari Ngastina Koko Prabu Baladewa Yayi kula wonten timbalan menapa kula ingkang sampun kladuk yuswa menapa Yayi ingkang supe sababipun menapa dene paduka paring dawuh ingkang mekaten nitik nawala ingkang sampun kula tampi. Tigang dinten kepengker paduka Yayi Prabu atur nawala dhateng ngroko ing Mandura. Sareng kula surasa isining tulis madyaning nawala menika kala wau ketingal bilih paduka hamiji dhateng pisowanipun ing ngroko ing Mandura titi kelenggan sak mangke menika. Persasat nganti kaya gelak kula gelak lampah kula daya-daya prapting negari Ngastina pengajaping manah. Mboten wonten sanes kejawi namung enggal kula cemadung dawuh timbalanipun Yayi Prabu Ngastina. Menika menawi mboten lepat nanging wadene sawanipun ingkang raka menika sinengguh mboten sengkan-sengkan ingkang raka ngaturaken sepinten nggih kalepatanipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Ngastina Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono ngantos kula kalibyan bilih rikelenggan menika kula hambuyung dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ala dalah syukur Yayi syukur menawi tetelo mekaten tumunten keparenga kula nedya nganglungaken jonggo nilingaken karna Mastuti sabdo utama paduka Yayi Prabu wonten menapa dene jengan dika nglempakaken sangganing para sepuh jengan dika nglempakaken sangganing para nayaka punggawa ingkang semanten kathahipun mbok menawi badhe wonten pangandikan paduka Yayi Prabu tumunten kababarana kula nedya nganglungaken jonggo nilingaken karna mastuti sabdo utama paduka Yayi Prabu Ngastina Yayi Prabu Duryudana handra ingkang buswitorum Asiring samirana mri Oh.
maweh raras renaning dia ong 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 Prabu mboten nginten babar pisan bilih badhe mekaten lampaning kenthah kula sandhang anggenipun kula nglembaken sanggane para sepuh kula nglembaken para nayaka punggawa sedaya para pinisepuh sampun kemarang lenggah madyaning Datuloyo niatipun ingkang putra mboten badhe ngrembak babakan perkawis negari Ngastina tuwin kula mboten badhe ngrembak babakan kula warga salebeting kedhaton miwasak jawining kedhaton saha kula mboten badhe ngrembak babakan kawula negari Ngastina menika babar pisan mboten nawa anggen kula nglembahaken para sepuh menika estunipun namung badhe kula aturi anak seni anggen kula badhe anyuntak dhateng gegembolaning raos kula yayi wonten menapa semunipun rengu pasuryan patuko sajaipun kathah perkawis ingkang ginebeng wonten salebeting penggalih yayi supados angentreng-entrengi dhateng penggalih paduka yayi prabu samun ngantos kawratan ngasta bawat pemerintah negari Ngastina tumunten kababarna wonten menapa dene paduka nglempaken sanggering para sepuh gaga prabu mboten kinten babar pisan ing atasipun kula menika Nalindra Gung Binatara kula menika wenang nepak mbun-bunani wong sak negari Ngastina kula mereka dipun sebat Nalindra ingkang kuncara hanjayeng bawana jagat persasa tanpa timbang kula Nalindra ingkang sugih bondo bandu sugih bondo tekesi brana picis sugih bandu kula mereka Nalindra ingkang abebala raja nanging jebul derajat pangkat panguwaos ingkang agengipun tanpa timbang mereka kula wau mboten sak timbang sak bobot kalian batos kula liripun kados pundi patuk keparing dawuh mekaten kula menika kulino ngadepi dhateng para kawula ingkang mayuta-yuta cacahipun kula menika kulino ngadepi para sepuh ingkang sakalakung pinter tinimbang Duryudana nanging manah kula mboten kados ingkang kula raosaken ing atasipun kula menika Nalindra jebul lepeh temen gedhoane ing atase kula menika ratu jebul ati kula gampang diobat abitaken dhateng lelampahan pasumenan ingkang sampun kelampah tuwin kula lampahi mbok menawi dinten anggara kasih ingkang sampun kepengker wonten madyaning pasumenan ingkang kababar kawursita mboten badhe kanyono-nyono nalika semanten wanci ketiga ngerak angagak-agak sampun malih tumetes ing jawah nadyan embun kemawon kados sinumpet dening panguwasaning dewa nanging dumadakan tanpa dadah tanpa pernah dumados jawah dres mawa sindung riwut satemah karya banjir kawontenan negari Ngastina banjiring negari Ngastina menika kala wau ngantos saged kendhang ngundhangaken dampar keprabuning Ngastina kawula prabu kula kepelajar pados papan pandelikan sareng kula tamataken tuwin kula waspadaken kanthi permana jebul toya ingkang minggah wonten ing Datuloyo ingkang wujud toya ingkang bena menika kala wau mboten mujudaken satunggiling toya limrah nanging dangu-dangu wujudipun rah abrit bergadak malirah angebaki Datuloyo negari Ngastina oh prabu miris raosing manah kula dumadhan dereng ngantos kedelarung-delarung anggen kula nandhang pasumenan menika kala wau gregah kula wungu saking Nindra wiwit dinten menika kula mboten jenak kula mboten kepenak kula mboten gadhahi raos tentrem tansah dipupitung dhateng wayangan impen ingkang kula lampahi menika kula wau kakang prabu jagat dewa batara jagat pangestu kula wilatal nyun mampunten yayi
Semunipun radi kaget raos ing manahipun ing ngroko ing Mandura, sareng patuko paring dawuh ing mekaten menika kala wau. Nuwun sewu. Sanget boten nginten ing atasipun paduka Yayi Prabu menika Nalindra. Ingkang kula kinten sampun kandel kekiyatan lair lan batosipun. Nanging jebul tasih gampang dipun gegabah dening wujudipun pasumpenan. Mongko ujaring para sepuh, ujaring para kaki-kaki nyebataken bilih pasumpenan menika namung kembangipun tiyang Nindra. Tegesipun tiyang menika menawi boten nandhang pasumpenan wonten madyaning Nindra menika kala wau ateges sampun nanglampahi mati suri utawi pejah sawetawis wekdal. Iki. Nanging sabab menapa paduka sangat-sangat anggenipun metang dateng impen ingkang paduka lampahi. Dumrap kula menika namung bebecer dateng wekdal ingkang tanpa gina. Namung bebecer dateng penggali paduka ingkang boten wonten ututanipun. Mila sak mangke kula aturi anyupekaken dateng kawontenan ingkang paduka lampahi. Langkung prayogi paduka ngasto bawat pemerintah negari menika kanthi tewaju mergi paduka menika Nalindra Yayi. Nalindra menika wong kang sinambiran pakaryan nyekel kendu kencenging pernatan amis baji ning negara menika wonten pundhaking ratu. Lah yen ratu nuwun sewu namung kerut larut menggalihaken dhateng pasumbenan menika mangke ingkang ngraosaken boten namung panjenengan nanging kawula nayaka sedaya nderek ngraosaken. Awit Nalindranipun sampun sisip anggenipun tepi dhateng kewajiban minangka Nalindra maranata sagung para kawula miwah para nayaka. Belengking saking menika Yayi sampun ngantos dipun penggalih. Sampun ngantos dipun lebetaken wonten salebeting manah. Ewadene paduka badhe anggrejah tuwin amitang dhateng impen menika kala wau menawi paduka nimbali dhateng roko ing Mandura menika lepat. Liripun lepat kados pundi? Krana kula menika mboten nate pitados kaliyan ingkang naminipun impen. Kula menika mboten nate pitados kaliyan naminipun impen. Ingkang kula pitados namung panguwasaning Gusti Ngakarya jagat. Ngaten kemawon. Nggih. Matur sembah nuwun Koko Prabu. Nggih, dawa sami-sami. Namung ora digelo raos ing manahipun ing Roko Mandura. Gelo sababipun menapa? Kula katimbalan wonten negari Ngastina menika pengajaping manah wiwit saking budhal saking negari Mandura. Dumugi wonten negari Ngastina, kula menika pinaringan kewajiban. Upaminipun kula kadhawan minggah gunung, medun jurang tuwin beto gebarang ingkang awrat, menika mujudaken kasetyan kula dhateng paduka Yayi Prabu Ngastina lan tertentu kula sagahi. Menapa kula dipun dhawuh supados nyingkiraken parang muka ing badhe anggepuk negari Ngastina, tentu kula sagahi. Nanging lha kok iman temen? Iman temen. Kraya-raya saking negari Mandura kula menika angadang-adang gregeting ngosi ing manah kula nyadong timbalanipun paduka Yayi Prabu. Lha kok sareng dumugi wonten negari Ngastina, bala dewa menika ratugung binatara kok mingjak ngrembug perkara impen? Kula nuwun sewu. Menika kula mboten mathuk, kula mboten rujuk, tuwin kula mboten condong. Amargi wiwit rumiyin ngantos dumugi sak mangke menika kula mboten pitados kaliyan ingkang nami impen. Nuwun sewu nggih. Menawi mekaten panjenengan mboten pitados kaliyan para sepuh. Nuwun sewu paman. Ora tegese kula menika mboten pitados kaliyan para sepuh. Namung tumrap kula impen menika mujudaken kapercayan. Percaya ya kena, ora ya ora apa-apa. Tumrap kula ngaten. Oh inggih. Inggih sebab menawi petanganipun para sepuh impen menika wonten maknanipun lan wonten werdinipun. Mbok menawi piyai semanten menika sampun mriksa sedaya ingkang winastan titiyoni gandayani puspa tajem utawa kacitra kasudarsana kadara dasih. Nuwun sewu lho, kula menika namung saged mestani ning bab werdine kula mboten mangertos. Ewadene nggir, nuwun sewu paman hayu kados pundi? Wonten mriki menika wonten pandhita ingkang sampun buntas kawruhipun. Sidik paningalipun, cetha paningal lair batosipun. Petangan impen kula kinten mboten badhe kalepyan. Mbok inggih paduka andhangu dateng Kakang Prembandurna ingkang langkung pono babakan pasumpenan. Kula sumanggah kersa paduka anak Prabu Ngastina. Bodono. Wonten dawuh, Ger. Kinten kula mboten badhe ngambali aturipun ingkang putra Ngastina. Bapa Duna sampun midhanget piyambak, mrumiing kula aturaken mersanipun Koko Prabu Baladewa. Ah, oh, gandhek blegujuk swalu gembol. Semorante, semorante, hawela, hawela. Kula sampun ngertos menapa sampun paduka ngendikaken dhateng kenging raka ing Mandura anak Prabu Baladewa. Bapa Duna kasinggihan mekaten. Menggah pamanggihipun Bapa Duna kados pundi? Nuwun sewu, Ger. Menawi pamanggihipun ing Bapa ing Sukalima
kula lagi cocok, kula radi matuk kan remanggipun Adipati Haryo Sengkuni jernyatanipun pasumpenan menika tumrapipun para pesepuh, para kina sami nyebataken sumpena menika wonten tigang perkawis Titi Yoni, Gonto Yoni, Puspa Tajem utawi Kacitra, Kasudarsana, Kadara Dasih. Lah rak tenan to. Cocok to Kakang, cocok Dik Patih cocok. Menawi ngaten wonten werdinipun. Wonten nggih, wonten dinipun. Werdinipun kados pundi? Menawi tumraping Kang Bapak ing Sukalima merdinipun pasumpenan menika piyambak-piyambak, wancinipun piyambak-piyambak. Wancinipun menapa? Titi Yoni menika wancinipun tabuh sanga, dalu ngantos dumugi tabuh kalih welas dalu. Menika sanes tiyang nyumpena, nanging tiyang menika ketonto. Ketonto tegesipun? Upamanipun tiyang menika nggadahi pepinginan nanging dereng saged kelampahan. Tumunten kabekta anggenipun nglampah nindra, tuwin ketonto. Dipun sebat menapa ingkang dipun pepinginan ini menika tumen dipun sebat naminipun ingkang dipun kersakaken menika tegesipun tiyang ketuntu nganti kegawa nalika turu. Lah tiyang menika nggadahi pepinginan ingkang dereng kasembadan menika sinebut Titi Yoni. Gandayani, Gandayani kuwi pancen impene menungsa turu Dik Pati, tegese wong sing ora nglakoni impen Gandayani kuwi tegese wis mati suri. Oh ngono. Puspa Tajem, Puspa Tajem kuwi impen kang bakal ana nyatane padha karo Kacitra, Kasudarsana, Kadara Dasih. Kacitra kuwi wong ketuntu, Kasudarsana kuwi impen sing kudu dilakoni, Kadara Dasih kuwi impen ingkang ana maknane. Wancinipun piyambak-piyambak Gandayani tabuh kalih welas dalu dumugi tabuh kalih, tabuh kalih dalu dumugi tabuh sekawan utawi gagat bangun raina menika sinebut Puspa Tajem. Nuwun sewu nggih panjenengan nyumpena wancinipun. Nalika kula wungu saking nindra menika kula sampun kapireng kluruk ing jago ingkang wonten ing brang wetan menika tegesipun sampun gagat bangun rahina menika tegesipun masumenan penipat duka menika Puspa Tajem. Nggih kasinggan mekaten. Oh nek ngoten impen sampean menika badhe wonten maknanipun. Negari Ngastina menika kedatangan banjir ingkang tanpa sangkan paran ngantos minggah wonten ing Datuloyo. Banjir Kakang Dura werdine piye Dik Mate? Banjir kuwi banyu. Banyu kuwi penguripane wong sak alam donya. Wong sing urip tanpa banyu mesti ora bakal iso urip ning alam donya. Merga banyu kuwi iso dienggo ngombe, iso dienggo adus, iso dienggo umbah-umbah lan sak piturute. Iya. Mula wong urip ning alam padang kuwi mbutuhake banyu. Sapa sing kekurangan banyu mesti ora bakal iso urip. Mula banjir ingkang wujud banyu mau mujudake sewijining penguripan ateges negara Ngastina iki bakal dadi negara ingkang gemah ripah loh jinawi karta tata tata tur raharja. Ngono Kakang. Heeh. Mekaten bobotuna kasinggihan, kasinggihan. Apa sing ditandur bakal tukul, apa sing ditancepake mesti bakal iso ngrembaka wawane, iso ngrembuyung gegodhongane. Banjir wujudipun toya. Banjir wujudipun toya. Nuwun sewu Bapatuna. Wonten dawuh. Kula nate dipun dawuh dening Bapak Sagupa nalika kula wonten Widara Kandhang menawi impen ingkang wonten sambung rapatipun kalian toya menika impen ingkang boten sae. Ah menika rak rumiyin. Sameneika sampun dipun gantos toya menika sae. Tapi panjenengan menapa menapa gesang menika boten betahaken toya? Betahaken. Lah rak ngaten. Tegesipun toya menika penguripan, penguripan menika apik. Nggih, matur sembah nuwun. Sami-sami. Namung elokipun. Elokipun kados pundi, Ger? Toya kula wau kula waspadakaken dados rah. Sirah sanes. Rah utawi getih. Toya mau banyu mau dadi getih, Kakang Durna. Getih ge. Kuwi apik teh kuwi pinunjul. Tur nuwun sewu Dik Pati. Getih menika nak werne abang ta? Nggih. Abang niku werna sing nyermomeng. Nggih. Werna sing cetha dhewe. Kula aturi nyawang saking katebian. Werna abang, werna putih, werna ireng, werna ijo, werna jambon, werna ungu dadu lan sak piturute sing cetha dhewe disawang liwat mata kuwi mung werna abang. Oh, ngoten Kakang Durna. Nggih. Dados werna abang menika mujudaken negari Ngastina ketaman banjir getih menika Ngastina menika badhe ketingal nyermomeng. Oh nyermomeng, nyermomeng. Tegesipun Ngastina menika badhe kuncara Hanjayeng Bawana dumugi wonten pundi papan negara Ngastina menika saged dipun sawang wonten pundi kemawon. Ngoten Kakang Durna. Menika panggerbaning manah kula Bawana. Wonten dawuh.
dampar kendang, dampar papan pelenggan kulo kendang, kapra cundang, kuntal, kaprapel, kabekto, bandering banjir. Dampar menika pelengganing ratu, tegesipun paduka anak prabu menika saged jajah wonten mudi papan. Ternyatanipun Nalindra menika duwe kewajiban inggih menika jajah negara, bedah negara mboyong putri. Tegesipun dampar menika badhe keli dening bantering banjir ingkang wujud trah menika kala wau. Tegesipun paduka menika badhe nglenggahi dampar wonten pundi-pundi papan. Negari pundi-pundi saged panjenengan bedah dipun tatosaken setunggal kanthi negari Ngastina. Ateges Ngastina menika saya amba, saya amba, saya amba, saya jembar jajane, saya jembar panguasane Ratu Ngastina. Mboten bubutna. Inggih, Ger. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nuwun sewu, Yai. Miturut pangraosipun ingkang Mbok Raka ing Mandura, menawi dipun ngendikaken ing Mbok ping saka 5 menika kula nuwun sewu, kok ora dibenten kaliyan manggih kula. Pamanggihipun Koko Prabu Mandura kados pundi? Pas menane kemen jenengan lampahi menika nuwun sewu, lerekipun boten sae. Mergi banjir menika nuwun sewu, menika ugi boten sae menawi etanganipun piyai sepuh langkung-langkung banjiring toya menika kala wau wujud rah. Menika ategesipun menawi negari Ngastina menika badhe wonten kathah pepati luwin kathah kurban ingkang tumanduk wonten negari Ngastina. Bawana kados pundi? Pamanggihipun tiyang menika benten-benten. Menawi anak Prabu Baladewa manggih bilih abrit menika mujudaken satunggiling pepati utawi kurban kula semanggaaken. Nanging tumrap kula abang menika sae nggih. Nuwun sewu Bawana. Menika mboten mujudaken abang ning rah utawi getih. Getih menika wernanipun menapa? Abang. Lah. Iki sampun wonten jeneng getih kok ora ana getih kok biru. Cumi-cumi apa? Iya. Ning pangraos kula kok mboten ngaten. Panjenengan gadahi pemanggih piyambak, kula gadahi pemanggih piyambak. Namung kanton mangke dipun titani kemawon. Pemanggihipun Durna, kan pemanggihipun anak Prabu Baladewa menika leres ingkang pundi? Menapa negari Ngastina menika mangke badhe kedatengan parang muka ingkang sak mangke badhe ambedah negari Ngastina duwen damel kurban wonten negari Ngastina? Menapa Ngastina menika mangke badhe anjayeng bawana, badhe kondang kaloka amargi pambatang kula erah menika wujudaken werni abang ingkang badhe nyermomong negari Ngastina kondang dumugi mudi papan, Ger. Dipun titani kemawon. Mangga dipun sekseni dening Adipati Harya Sengkuni. Nggih, Kakang Durna nek konten kula nderek mengkantu nekseni bener anak Prabu Mandura nopo bener Kakang Durna? Ah, oh, mesti bener kula. Kula niku ora tau meleset. Ora tau meleset. Aja kok patah ngongko roh ngongkoe ra meleset kula. Nuwun sewu kok mesti kaya ngono lho sampeyan iku mbok ya dilereni. Ora iso, ora iso. Pokoke tak tekati pokoke. Ben, kendaraan aku entek ya ben. Ora ngawur ta ora. Senengane wonge ora ana kok wani iki di streaming lho Kakang Durna. Sing penting iso tuku neh. Ayo. Wong iki sing penting leleng. Nggih, nggih. Titani mawon ya, titani mawon. Sidhem jroning pasewakan Patyogong tanpa sabawa. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya ong. Kurdakura reka kiri kiri pro nanggono magawiya gelar. Oong didhemadaning pasewakan nalika sawanto sami midhangetaken manganipun Begawan Durna tu Winata Mandura pandhita ingkang wicaksana wasis tu Nalindra ingkang wicaksana ndadosaken dinkemadaning pasewakan negari Ngastina nadyan uta Ngastina Prabu Duryudana datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta lenggai kanyo pinongko wardu kanyur jarwe ganten wardu jarwe kecong nangko durung abang idul durung manding dasaring bertolo kasaru geger njobo piak ngarso tangga pengbiri ose barbo namu opo tokang dati darunani orang umatan wukur angin gajah medon soko wandilan kejawi namung suwani pun wonten satu giling caro kanyo mantun miyak stinggil natulo to minggah madaning datuloyo agaryo cingak kang samuyo mulat mangrom braing poro kawilo ikonco piak piak ono dayo minggir dalut dalan minggir
sinong mati. Sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra pale lumut kambrang kanggeng awito dedenceng dencengan hong jagat dewa batara oh rabu wonten dawuh dereng antos paripun anggen kula nampi timbalan paduka mriku mboten pangling wonten satunggiling caraka ingkang abiyantara menawa mriku tasih sumitranipun paduka Kanjeng Kakawu Prabu Yayi nadyan ingkang raka nembe sepisan menika ngawuningani dhateng punggawa ingkang sowan ngabiyantara ngersa paduka Yayi Prabu tumuntun katimbalana menapa wigatosipun menawi sekintenipun wigatosipun menika kula mau sae paduka kedah nglenggahi bawa leksana nanging menawi namung badhe mbebutek banyu bening kawontenan nagari Ngastina. Paduka sampun tumut-tumut pasrahna dhateng Raka ing Mandura. Kasinggihan sabda pangandika paduka Kanjeng Kakawu Prabu. Mugi keparenga pinarak ingkang langkung sekeca kula badhe andangu dhateng lari utawi caraka ing nembe sowan menika. Kula semanggaken Yai. Kisana aja kinenten ingsun tumambu yekti sawek sepisan iki ingsun wanuh. Sira kuwi sapa? Lan wigatine apa dene sowan ana negara Ngastina mongko tanpa tinimbalan. Nun amit pasang kalimantapi pinebina ing ladune dumawaing tawang tuwang. Sinuwun. Awon tanpa warni menawi paduka miji dhateng ing ngabdi kula menika nayaka. Kula menika nayakaning Nalindra. Yen pancen kowe nayakaning Nalindra, Nalindra sapa? Lan ngendi negarane saha kowe kuwi sapa? Kula menika abdinipun Sang Prabu Bandung Naga Sewu. Mapan wonten ing negari Bantarangin. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula, kula menika Senopati Naga Bantala. Senopati Naga Bantala, nun kasinggihan mekaten. Wigatine apa Senopati Naga Bantala? Kula nuwun sewu, menapa kula menika sampun suman ngersanipun sinuhun Prabu Duryudana? Ora ana loro. Jagat iki ingkang modho kalan panjenengan ingsun. Ya ingsun iki Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Menawi ngaten mboten klentu anggen kula kekalangan malaya. Ngideri jagat persasat sampun tepung gelang jagat menika kula upaya. Wonten pun ditunungipun negari Ngastina sakmangke sampun pinanggih kalan paduka Prabu Duryudana. Namung sakderengipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngeso paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Naga Bantala tak tampa ora liwat pangestu ingsun tampanana kula pundi nggo jimat paripin dayanane ing kasantosan.